ngongkal. Neng makulan ngongkal jidul. Neng kene lalarit. Pada bengkongi ya. Landep pisan. Setajam mulut nono. Seneng aku lek bengkal ndang landep ngene iki. Ora lho. Aku mau kaya orang mangan tau kata esok. Lah kok Pak malah makan wedhus sae. Ora mikir anake. Masa aku lah jaluk mangan kudu bengok mbek ngono. Piye atuh to Pakku iki? Lalah. Engko ndapo kan bengok mbek ngono. Aku ki mbek mbek ngono pinter lah aku iki. Sidele seneng lah aku. Yo wedhus kumale lemu-lemu seplak direne nono. Yo ora patek ngaret, boyok wis ra keju kabeh. Mangan sing akeh. Malah mlayu karo sing duwe piye to iki? Ungkal pecah. Kene lah, cocok. Rasane apa enak apa ya? Jane wayahe nyetol kopi. Iki bakule kowe iki kok. Salahne. Wis beres landep. Luwiri. Nyapa ya kan ae. Aku kok iso pingsan no iki golek ora. Golek apa. Sawah lah, golek colong-colongan tebu. Arep wis landep, senjata siap. Tok akeh iki. Sepran neng kene wis jan ra tau lho nyetoli bakul kopi. Ada bokonge ada. Ora nyetol kaya eman. Duit mek dijola jaluki nunu kok nyetol bakul kopi. Piye? Eman no iki tuwek kuwi iki ora menyetol riya. Yo. Lek dikangeni lho piye iki engko? Piye dos iki keputusane ya? Lah kok moro-moro ilang emang kaya mek kalung-kali. Ngendi bocah? Alah, saya ngarit nah. Suka teh saya kebek iki. Masa arep dipangan dhewe. Walah anakku wedok iki kaya eneng-eneng ae ta. Lho. Wes dipangan sing warak nang alis aku. Urepe sana gatel. Ada apa-apa. Mangane rena sego, ya duwe lawuh, beras entek. Gas dilalah entek. Bojo ya balik ning wong tuane kono. Barang-barang dhewe. Turu dhewe adem. Usume bediding ya kademen. Nyentnya apa ya benake ngene iki. Mikir-mikir sik lah. Apa benake aku mancing golek lawuh ora ndek sego lek nek iwake kan ya enak. Mancing ini muratuwa kono. Ben ketemu nunuke. Acak iki. Wis ana benawa golek sik ta. Coba koyo ning kene mancing. Niki wis enak pakane ya, beneran enak. Budal pisan enak. Ya, sik. Yuk, beda pisan nek kepise. Kepise nih. Oh, iya yang gadah pakan.
Candol ngene langsung budal mancing. Os. Kita angkrek tenan. Cuk. Lawang urung ditumpuk. Kok sing kene. Tol tutup. Motor ya wong. Ya, angkrek iya. Yo, suwong. Katur anak. Nunuk rana. Nanti parane iki. Kok penake mancing wae ya. Gila lah iwa, ralah iwa. Ah, pokoknya budal mancing ya. Lumayan wah tebu. Nang ganjil weteng luwe ra diopeni pake iki. Rasane ora penak iki. Ambu-ambune sidul moron mah iki. Endi ki wonge? Mesti nang sekitar sini lho iki jane. Ya apa kae kira-kira? Amne kuning topian abang iki. Wong potahe ya. Kelihatan lombok yuk. Anu sidul tenan kae. Mancing ya. Nggak ruwang keplenyok malah nggih pakan kae lho. Anu ya. Iya sidul tenan nih. Kok ya mek mancing kaya ngono to. Mbok nyambut gawe. Wis ngerti ora duwe apa-apa ya malah mek mancing to. Ngono aku kok dipengen ngurang-nguring ae lho. Beh, tak apane iki penake ya? Masa tak gedek tebu. Apa ya krasa? Dase kan atos ra kena diomongi. Ya langsung kok apa watu ya? Kok mati? Piye sak anakku no yatim, ya. Tapi lek yatim malah dikei sumbangan lho jane. Piye lho. Bih. Kayak ora krasa tak ning mburine. Kayu sidul. Tolol. Tapi nek ngono wis kamu megemontang, mancing ngomong aja nana. Emosi tak. Aja tak takoni alasanmu. Alah, ya salah neh. Langsung cedek rata-rata. Wih, anak telak ya ngono. Ya, kono ae. Ngebon-ngeboni. Walah, dapurmu diastem ora tau keumbah. Alah, kaya ngene ku ya doyan lho. Anjene kok poran parani bendino ae.
Anak iki wis mbok bayar apa urung? Oh wes. Ora mbok bayar kok sano. Ora bayar ya piye parane gurune aku. Aja sembrana lah. Kudu dibayar. Ora dibayar sama lu ujian anake. Kudu kurang ajar dadi wong lanang. Golekne duit dipanggah aku ae sing golek. Beh, Wes tak bayar. tenan. Heeh. Apa sang-sang? Aku nyawang tebuni lho pengen. Kan aman gak dhewe. Iman itu, iya. Iya. Malah iya ya. Didom. Didom. Penak menanggitmu berkat apa piye? Didom. Wah, iki makan. Gedang. Mau Gedang. Didom. Ya Bang bayi, telek lho. Lah. Nah, teh. Ngajo sih. Masa kan krikiti kaya sapi. Mungkin kita cukup kamu ini. Ya, kaya mansakne aku dah. Ngiram sana aku no. Wes tak mesakne jane. Ini leh, ladinya. Sa. Mau kul mangan iki lho. Lu gara-gara kowe iki diancangel lho. Masa ndak kangen karo aku. Sora kangen kan Rita. Alah. Alah. Iku tak krikiti lho. Patiko soal. Ini kelingan berat. Keren Ora. biyen. Kelingan biyen tak lamar ngono. Oh, mati lampu lagi gak apa-apa. Kerak semut, Apa kena semut? tebu. Hah? Oh, mancing yang kali udah apa? Nggone kali sono. Wah, omong ae tebune dilepas dhisik. Muncul. Aku lho lah awakmu kuwi asline mancing. Hah? Minum menolong aku emang aku cewek apaan? Kamu kan enjoy. Enjoymu gede gue. Boleh ora lah apa-apa mbok nyambut gawe. Alah. Ngono ya gelem lho. Apane gelem lho? Biyen. Biyen Haikes. Radoyan aku karo kowe. Sangit. Masa ra doyan, Bro? Aku lho suwi ra kok jatah. Ayo, mulai. Oke. Ayo. Mama. Aku lho sok pengen. Aku sih mama. Enggak kuat lho. Oke, rusak amang aku mari ku mama. Ayo, gendang. Mama. Yo wes. Balik dhewe. Aku arep wiwi am dino lah.